Menanggapi Sidoarjo sebagai kota di Jawa Timur dengan tertinggi penderita HIV/AIDS ya lagi mau Ibu Mimi, Mak Mimi, Bupati Sidoarjo melakukan sidak nanggone apa ngene iki mau istilahnya warkop apa ta ruang karaoke remang-remang nanggone daerah di Sidoarjo, tidak dijelaskan daerah ndi lah. Ya mungkin wingi-wingi ku wis diperingatno iki mau koyokane ana camate ta apa pamong setempat lah, koyokane wingi-wingi ku wis diceluk tapi ning enggak ana moro lah. Begitu Mak Mimi sidak iki mau ya meskipun akeh sing wis tutup karena bocor infone, akhire yo nemune mek titik lah. Sing garai miris iku apa rek, onre iki mau ana Wardah Musik jenenge warkope ta ruang karaoke niki mau. Wardah Musik iki nang kene iki nang kono iku ngontrak. Lah ditakoni Mak Mimi ngontrak nang ndi, nang Wak Lurahe lho. Wak Lurahe lho ngijini, astagfirullahaladzim. Maka dari itu ya wis angel, lek wis ngene iki ku angel. Lah terus ya apa? Diobrak, diratakno dengan tanah. Mbak Wardahe rugi. Terus dek ini kan wis kadung bayar nang gone Wak Lurah. Lah ambek Wak Lurah iso tambalekno dhuweke Mbak Wardah dan temen-temene sing buka warkop nang kono sak red iku. Kan yo gak iso kemungkinan lho. Dadi yo harapane yo piye yo? Oke, diratakan dengan tanah, dialih fungsikan lahan iku mau. Tapi Mbak Wardah dan kawan-kawan iki yo kudu dikei ganti rugi ben iso buka usaha yang lebih berkah lagi, lebih syar'i lah ngono lho. Dan Wak Lurah yo kudu diproses duit iku mau, duit wong Mbak Wardah dan kawan-kawan iki mau, duit iki mau mlayune nang ndi, didum ambek sapa ae iku kok kan ketemu. Wis ngono ae Mak Mimi, saran dari warga Surabaya iki wis ngono ae Mak Mimi yo. Sehat selalu sampean. Tak dongakno next iso nyalokno dadi wali kota apa gubernur Jawa Timur mungkin Mak Mimi. Sampean iki keren, aku pertama kali ketemu sampean, kontene sampean iki langsung jatuh cinta aku. Model-modele kaya Mak Risma rek lek eling. Dadi beliau iki gelem blusukan langsung nang lokasi. Tahu ero iku petugas apa ngono ku jenenge DLH ta, lingkungan hidup iku resik-resik aceng gondok nang kali malah ditukokno es. Sing dinas ditukokno es tekap ta opo ngono waktu iku ya wis seneng aku. Bengi-bengi ya ngono ana laporan dalan gak enak nang Sidoarjo. Langsung nang lokasi nunggoni wong PLN dandani lampu. Ya Allah. Pun ngoten mawon Mak Mimi, sehat selalu nggih.